Suara ketemu tambah lemu ya. Coba terus sidik wayu Mumpung reuni, aku sing mbari ya. Ayo medhong mbek apa? Aku boba. Aku ya boba. Senengane sing manis-manis. Pantesan lho jerawatan wi. Boleh dong aku skincare. Wes saiki banyu putih wae ya, ben sehat. Yuk, iki ketoke apik sing coklat. Iya, tapi api sejambon. Coklat. Jambon. Iki belanja online lho, Dan. Mbok ora do foya-foya. Duwe duit ditabung. Babacot, Babacot, banyak bacot. Babacot, banyak bacot.